Mbak. Ora ono suket jo godhong-godhong ring sing ijo ra yo padha ae. Ora doyan kok panase iki lho aku. Tak tinggal ngaup nang serwet kono mang. Sik, kene ngangsu sik. Lah kok ngangsu burung bar lo gaweane. Kesel. Kesel. Yo kabeh mergawe yo kesel wong turu ae kesel kok. Saben dina penggaweane ngarit, saben dina manggone ning alas. Ora ana bakul liwat. Iki sing tak gumuni iki Mbak Yumi. Lah kena apa kok, Mbok? Lah wis ngertine wong penggaweane saben dina iki ngarit. Lho ngono iku umpama nguluki sego utawa ngirim. Lho nek urung lingsir sore kok ora ngirim. Lah dak kuwi kono tengah alas ki ora ana bakul liwat kok. Lah wetenge ngelih ta ora? Aku ketesuk wis ngempet burung sarapan kok. Ngene iki lho. Mbak Yumi iki suwe-suwe nak dimbarke kok mah ape tega wong lanang menawa. Menawa kok duwe kok senengan menawa. Wis aja ngomong ngono lho. Lah lali karo wong kok nek menawa dekne iku ngluyur terus. Lali karo awake dhewe, Kang. Adate wong wedok ngono iku kok menawa kok iya. Lah iya. Wah, iki lho. Cilaka nek nganti lakon tenan iki. Ayo. Kok jek. Aku teko kene lho, Kakang. Rasane kami. Oh, umure. Ayo. Lah iya ta wong aku iki mau ngaji sandung-sandung. Jane iki mau ning omah iki sing mok dang iku apa to, Dik? Ora ngono lho, Kakang, sampean iku ora ngrasakno aku kliwet iku gas entek. Lho. Yo nganggo kayu to. Lah. Wong bendina dipekke kayu adimu wira saben dina Lah iya. sambi ngarep luwih nggo kayu. Lah wong kayune iku kudanan kok, Kakang. Oh, kayune teles. Heeh. Awas. Sik. Wah, Kira-kira iki selalu kok kaya mung cukup ngomong-ngomong ra sida mangan-mangan iki. Yo ndang dipangan, Kakang. Iki ngombe dhisik. Oh, Dik, mandi. wah dadar-dadar ndok kok. Lah anane Ah, jane ning omah iki wis ora duwe apa-apa, duwene mung beras tok. Wis dipangan sego-sego tok ya ora apa-apa. Ora nek kerupuk lah piye kok. lho ora ono anane yo iku tahu tak goreng. Lah biasane kok jam mirah liwat ngarep omah kok dodol Malah pindang. mulai menawa lara kok, Kakang. Pirang-pirang dino kirane lewat. Kesanane kan. Mesti wae kowe enak lho, Kang. Enak iki. Lha Dik, enak lho masak Mbak. Enak. Nang kasinen iki. Hah? Kasinen. Masa kok kasine? Ora. Padha karo aku. Lah piye? Jane tak weteng lesu tak empet-empet yo ora mlebu mergo apa rasane kasih. Kasinen. Ngene iki lho, Dik. Wong kasinen iku kandhane. Menawa kok bener kandham. Ayo. Masa iku nek kasinen adate wong wedok iku kurang apa sih? Kurang kawin. Kurang kawin. Lu bedino lah ya wis tak kowe ning jatah terus saya Kakang. Kurang. Lah. Pasang atiku nek kurang kon yo bendina yo tak koni. Iya. Kowe kuwi salah. Masak asin kok kurang kon. Lah piye? Masak kasinen kuwi yo kaken uyah. Lah iya no. Peh uyah murah ae lho. Ya kari inju kok. Omong biak biu yang ngene iki. Sarapopo asin sithik wae kok. Timbangane sampean ngeleh, iki lho ngombe dhisik. Enggak sereten. Enggak kan? Weh, lakon nganu apa ora? Nang paimen. Aku pep dadi mobil aku sendor. Suarane ponakan Joko Mertu. Dak wis luwe no. Lah wis oleh temen-temen dulu kan. Ya lagi oleh mung sithik. Lho kok suarane kok dadi ngono. Aku lagi kok banyu sik iku nitih nek kebeken. Ngono. Joko mercu mau tak cancang nang guri kono kok. Lho. Malah karek dadung-dadung tok. Lho mau ora? Nguculi no, Kang. Ora sing nguculi sapa? Yo ngajak ngucul bedang apa? Tonggo-tonggo malah cilaka. Memang tak cilik-cilik. Mas. Kok kamu digolai tukung? Iki
mati wile aku rebo goleno bangane. Sing sunat dilene manggoleki aku ya le. Le.
bedal meh. Wah, Tangga. Nek ora apa-apa mang rezekeni. Awake dhewe suwi entuk kaya. Wah, aku jane entuk kaya iki. Tak kon mugeng desa sidane. Dadi wong-wong iki mau dosake kok. Wong desa dosake. Roh wujute Joko Mercu kaya ngono. Dislawe karo soni. Oh Joko Mercu aja didoi tukok tebon ae. Oh, Toko ketebon karo dami. Wis, wah, jawan sik. iki nggo karaoke. Lalungin dindang dipakani lho. Ngene lae Joko Mercu. Beni. Iki tak repke sukupi jojos. Are luwe. Kowe lesu. Banyu-banyu wis tak cepaki. Pak Le kurang apa to karo kowe? Ana apa? Saurunge tak pangan, Lek. Ning kene aku arep eneh donga karo bapak sing kawegan gati. Muga sak bubare ngrawuhake paguyuban sandiwara ketoprak Wahyu Manggala. Heeh. Muga pinaringan Bagas Waras. Amin. Panjang yuswa. Amin. Rezekine kathah malimpah ruah. Amin. Ora tansaya lokak nanging tansaya kebak. Amin. Muga bisa nyekolahno bocah. Amin. Nek turah kena nggo tuku sawah. Woi, amin. Yen isih turah nggo budal Mekah Madinah. Amin ya rabbal alamin. Muga selamat sing nanggap, Heeh. selamat sing ditanggap. Amin. Mergo lanturane sangang sasi Lek. Amin. Dijogo awake ya Lek ya. Ya, jamune aja lali. Jamune apa Lek? Kawa-kawa. Banget rak sing di omah ora ndang dicepaki kawa-kawa. Ora apa-apa. Engko ora metu dhewe. Ora apa-apa ya Lek ya. Heeh. Guyon wonge ngene iki wis senenge rambuh Banget guyang senenge. guyu. Kowe wis tak sawer 35 juta Lek. Hei, Apa? sego toprak iku. Iya. Ngono. Tak kira kanggo kebune dhewe. Penting wis barokah ndekne nyenengno wong desa Iya. rogo kabeh. Nyatane tamune tansaya akeh ya Lek. Tansaya kebak aku njaluk mangan Lek ya. Mangan. Aku luwe Lek. Ya Mangan iki wis tak cepaki lho, Len. Lek kundes. Aku kok gumun karo Piye? Nek brojo, Lek Brojo. Gumun kuwi iki wong penggaweane ngarit bojone kok wayune Ayo, ngono. mlegu. Mleguke kaya ngono. Lho palemu dhisik nome ya mbarek bojone ayu ku ya wis jamak lumrah. Jane jimatem apa to nek kok nganti kuwi? Jimatku kuwi sing tak rapalno bendine pengasihan. Apa kuwi Lek? Pengasihanku Iya. Semar Mesem. wah, mes apa iki? Sombene kowe nek kepengin seneng wong wedok, meguru karo palemu. Ngono. Wah, entekno wong wedok nek kowe iki Lek. Wah, Ora ngentekno, Lah apa? mung gonta-ganti. Nyicipi ya Lek. Iya. Lek aku njaluk mangan ya. ana singkatane iku. Cepayu. Singkatane PPKC. Kok bongkar akhir iki lek. Iki lho pakai ora ngarep sik sumpah kok. Menawa ketelak ora gelem mangan, ngombe. Telak. Petene. Ajan. Piye mangan disunggari banyu didungkangi. Ukurane sing gedhe ya Lek. Nganti tak sunggari mergo aku pengen golek tunggale ku mau Lek. Mau ana abang-abang kaya dening getih mau apa Lek? Aku ngarit mang keplathok Kang. Dadi Patok Keplathok getih tak usah-usah suketan iku mang. iku mau getihmu ya Lek. Yo, Lek, enak apa? wiwit dina iki kowe ora usah dadak kangelan golek panganku wujud ijo-ijonan. lho kok ora entuk ngarep. Tuladane kaya suket. Kaya rambanan ora usah. Ngombe. Wiwit dina iki keponakamu njaluk mangan Lek. Daginging menungso. Ora umum. Kowe iki aja ngane-ngane ya. Nganggo waton. Kowe iku aja ngwang-wae adat. Heeh. Adate mangan musuket ya suket. Suket. Mangan kok Wis njaluk anane daging ngono menungso lho ya. mangan kuwi.
golek ning endi? Mergo aku wis ngrasakno gedhing menungsa. Kuwi jebule enak lek. Enak. Mula aku iso mestekno aja meneh mung gedhe daginge mesti enak. Daging menungso, Kang. Daging menungso. Ngombe golek aja kok golekno banyu ning kalenan. Aku moh ngombe banyu lek. Njaluk ngombe apa to? Aku njaluk ngombe gedhing menungsa lek. Lah kan. Mula lek golekno ya lek ya. Mercu. Mbok yo aja ngono to. Mengko nek kowe kelakon. Wah, cilaka. Ki wong malah padha gedeng kowe. Daging Apa aku daging menungso udakara umur pirang tahun? Udakara umur 10 nganti 12 taun. 10 nganti 12 tahun. Iya. Cilik-cilik dia berarti. Bocah sing isih cilik kaya ngono kae. Wah, cilaka. Aja ngeden-ngedeni ngono. Kowe iki aja ngeden-ngedeni bocah. Sebabe apa golekan kok daging bocah umur 10 nganti 12? Mergo aku nganti golek bocah sing udakara umur 10 nganti 12 taun nek. Heeh. Kuwi pisan daging empuk. Daging empuk. Ping angka loro lek Kene bocah sing kira-kira wani karo wong tuane. Bocah sing ora gelem sekolah. heeh. Ora gelem ngaji kuwi dadi tadah kala mangsaku yo lek. Mula aku golekno siji wae lek. Ya ora gelem ngaji ka lho. Ora gelem sekolah sing putih lho tukange kok. Tak cilik kae. Ngecek-ngecek terus ya to. Nek sing kene apik-apik, wonge pinter-pinter. Manut wong tuwa sing blak kono mah lho. Lek golekno siji yo. Cuk, aku ora sanggup, Cuk. Ora saguh. Aja lele mercu. Wis saguh ora lek. Aja nek iso ki aja kok bacutke tumindak sing ngono kuwi. Mengko kowe malah digetingi wong sak desa kene. Dadi kira saguh golekno pangan. Wis to nek kowe kok nggugu omonge palik aja dibacutke. Ora ono paklik payane. Aja iku bojom kan. Bojom kan. Sang bojom kan. Bojom kan. Aja. Wes bojo ya dhewe. Aja ngono. Aku dijak. Aku Wong ngawur. Bocah cilik kok nek wong tuane ora trima dikepri piye? Oi, gelem golekno apa ora? Wis to kowe nek nggugu aku aja kok bacutke Nek lho. ora gelem bojomu tak Ngambruk. Lha iki bojoku iki bibimu lho. Bibi apa? Bibi lu. Golek neh. Golek neh iki tak mongsone. Golek neh piye? Aja. Ora ngene aku ora demek bojomu yo lek. Wong aku sing dadi bojone wong tau demek Ora kok. saku, Lek. Demek. Nek Kundes, Kenapa? aku njaluk karo kowe. Mengaku. Golekno siji wae. Kok nek wong desa ora trima aku dikeroyok dikepruki. Saurunge kowe dikeroyok wong desa kae. Aku sing tanggung jawab. Ora ngandel moh, aku ora trima ora gelem. Gelem ora? Oh, Gelem Weh,
edan tangis banjir prihatin. Mbokne yen tak teliti tak gagas tangismu saben dina kuwi ora perkara kurang mangan lan sandang. Tangismu dudu iri ati perkara tangga teparo bisa tuku lan omahe sing apik ora. Nanging aku ngerti yen to gelem jujur mbokne. Saben dina kowe nangis mergo yen ora kliru saka pandakwaku kaya dene kelangan keluarga kang lagi pancal donya. Bener apa kliru Jajak? Pancen kandhang kabeh iki mau bener, Pak. Engken aku mongso duwe kangen karo anakku. Aku kepengin ketemu karo anakku, Pak. Senajan kamu ora ngrasa asem ngomong, ora ngrasa ati ngundang lan dulang. Ning nyatane aku kudu rasa kangen. Piye-piye kuwi anakku, Pak. Sing lairke aku sing bobot aku. Ning yo kene yo sampeyan iki mentolo lan tega. Misake aku lan anakku. Wong jalaran rupane sing kaya ngono. Senajan to isih cilik ning aku ngerti. Gegine anakku mesti Allah pasti. Nanging Pak. Allah dikaya ngopo wong kuwi anakku. Iku titise sampeyan yo kene, sampeyan tegel-tegele. Dua anakku ana satenan alas turu, Pak. Mbokne tembungmu bener. Nanging aja ndakpo yen to aku kuwi tega mentolo karo anakku. Tak sebratake ning alas Purwa njur aku kepinginake patine anakku ki ora. Nanging anakmu tak slametake lamun to mengko dewasane. Aja nganti wong-wong desa nggambir seketi padha kuweden mergo ngerti rupane anakmu. Mbokne nak kandhani yo mbokne mergo wiwit cilik nganti seprene durung ngerti wujude anakmu. Saiki anakmu tenggak mendhuwur rupane kaya dene kewan kebo tenggak mengisor menungso mbokne. Ing ngarep aku mau wis kono. Kawujudan Allah kaya ngopo aku tetep duwe rasa kangen aku tresno, Pak. Kuwi anakku, Pak. Yo, nang anakmu tak pasrahno karo Pak-Like masa borong pangan lan ngombene kok mbokne. Senajan tangga pasrahke Pak iki, Pak. Ning tengah alas kuwi ora ana apa-apa, coba ora mesake. Yang ngono nganti yamene ora tau mbok tiliki. Yo ora tau bali ning gambir seketi iki, Pak. Kepengin aku niliki anakmu tak gawa bali mulih. Ya mesti wae kaya ngono to, Pak. Tak golekno dina sing apik, mbokne. Mengko anakmu bakal tak jak bali mulih rene. Lah iki mau rasane atiku kok tratapan iki jane ono apa tratapan. Lawange wis tak lebi. Lawange wis tak lebi. Aja dilebi tak lebine dhewe. Iki jane ono apa? Sik to. Yang Kampukane ditoto. Brojo kok yang to brojo. Lawang kok mbok kon nutup iki. Wong rino-rino lawang mbok kon nutup. Kula niku wedi, Kang. Wedi. Wedi tenan. Wedi apa? Pelayan iki lho, Dik, ngasih keringetan goblok. Ya, kene. Kowe lho. Kowe kene. Wis, kowe iki ra iso omong to kowe iki. Ngomong kok iso malah bingung wae. Kang lho. Impemu ditakoni, Pem. Takoni, Nduk. Jenengmu sapa, Nduk? Lali aku. Ngono isih tek. Lali, Nduk. Wong karo ipene kok yo. Lah iya. Yo ditakoni. Marni. Hah? Ngono kok yo lali sampean iku lho, Dik. Ah, wong tuwa mbok oyok-oyok kene. Alah ya kuwi sing mbok goleki ya kok iso. Sini.
jenengmu ora pantes yen Marni. Lah terus Mergo bocah ayu kok jenenge Marni. Ah wedok Marni ku ya Ora. umpama Marno Ora tak jenakno. Surti Kanti. Sur dikanthi mrono, sur dikanthi mrene. Saiki kene sur di ana ning Wahyu Manggala, kerasana ning kene ya, Nduk ya. Ora tak guyu. Jenengmu Marni. Ana apa, Nduk? Jajal kondo sing blok. Kondo sing cetha napa? Joko Mercu lho, Dik. Anakku Joko Mercu. Heeh. Piye? Joko Mercu kuwi saiki ngane-nganehi, Dik. Aneh. Pancen lho kandhani ngene anakmu saiki aneh. Aneh. Tenggak mendhuwur kuwi wujude kebo, tenggak mengisor menungso ngono, Nduk. ora perkara kuwi, Kang. Lah apa-apa. Nalika semono Joko Mercu kuwi tak hormati saiki lak wis kadon dewasa. Heeh. Nalika semono mangane ra ya suket ngombene banyu. Ya to. Ning bareng saiki ngane-ngane banget. Joko Mercu ora gelem mangan suket, ora gelem ngombe banyu. Terus Karepe Joko Mercu njaluk mangan daging manusa. Ngombene getihe prawan. Weh, gawe iki ngomong lho pramane wong kok iso. Anak menungso mangan daging menungso Lah ngombe yo nek daging ya wis ora lumrah, Dik. Nganti iki mau aku wedi iki mau. Perkarane Pokerane apa? adimu Sapa? Brojo kuwi wis dipangan iki mau. Ana iki, Dik. Ngene iki sing kudu tak salahno sapa jajal? Lha kok malah sampe kamu aku ngopo? Ya sampean kuwi sing kleru bocah kecil ora tau ngurusi. Kok iso nglirokno aku Lho iki? iya nyatane yen to sampean ngurusi ra kaya ngene iki kedadiane sampean Oh. iki. Kok nganti anakku mangan daging menungso ngombe getih menungso iki piye wong kuwi anak Brojo menungso? iki mau lak ngaret to, Kang. Heeh. Ngaret tangane kebacok, Terus getihe notos ning suket. Suket iki mau dipangan Joko Mercu. Bareng suket sing kandhelan getih iki mau dikleti banget enake jar. Njaluk tunggale panganan sing kaya kuwi. heeh. Wong getih rasane enake ngene apa meneh daging. Lah, mula nganti kuwi Mercu ora gelem mangan suket, njaluk mangan daginge manusa, ngombene getihe manusa. Kowe mlayu-mlayu wedi kowe nak dipangan pisan. Wedi nek dipangan bojoku bareng kok. Aku nyelametke bojoku mara rene iki mau. Selamat yo kowe ra dipangan. Wis tak urusan aku. Wis ngono Kang. Aku ambek guri Kang. Iki tanggung jawabku. Sing nakoni aku apa kowe, Bone? Wis tak takonane aku wae Pane. Lah sampean ki wonge gusak-gusura. Kasar murah paten. Suwe aku ora kangen karo Simbo, suwe ora tau ketemu. Pancen bener le. Bareng aku bali sajake bapak kaya dene mesti apa to, Mbok? Pancen bapakmu lagi nesu. Kula ing kene Simbo bakal takon marang kowe. Takon apa? Apa pancen bener? Lekmu mau lagi bar mbok badhok, bar mbok pangan. Kowe iki anake menungso lho, Le. Yo kene yo kowe iki mangan karo Le. Lekmu kuwi sing ngopani kowe kawit cilik nganti teko semene gedhe. Kok kowe mentolo lan tegel mangan lekmu kok mencuri. Kowe kok langsake karo Simbo. Kamu cintaku kaya ngene iki wis Simbo wis dimusuhi
simbok badhaken ben mati Joko Merdi. Ora, Bu. Ora. Ora, Bu. Simbok rumangsa isin ing awak kowe kaya ngono kuwi karo tangga teparo. Aku gelem kok mbok kok salahke. Mergo takoni kalamun to anakmu ki salah. Nganti tegel karo Pak Lekku dhewe. Mergo sing ngrumati aku ya cilik nganti aku gedhe. Aku salah kok. Wis salah ning koyo wis tole lereng nganggo mangan daging menungso. Yo kene aku nganti tumindak koyo ngene jane ana apa to mercu. Mbok menawa kanthi dalan iki mbok aku bisa mbaleske sosori wiranging simbok. Saben-saben simbok nangga ning tangga teparo. Bebasan aji godhong garing, mbok. Ora diajeni babar pisan karo tangga-tangga teparo. Ketemu padha ngidu kepregok padha mengkok saben ketemu simbok aku ngrasakno, mbok. Panelangsaning simbok sing kaya ngono, mbok. Yen kowe ngerti pelaksane simbok kaya ngono. Yo kene aku ora manut marang simbok mercu. Kanthi dalan iki aku janji karo simbok. Sok sapa wae ana tangga teparo sing nginolan nias karo simbok kuwi bal tadah dadi kon tadah kala mangsaku. Aku gelem mbok salahno nanging sing bangeten iki dudu aku. Anjir sapa? Sing bangeten iki dudu anakmu, Mbok. Sapa yen ora Nanging bapak, Mbok. Bapakmu ngopo mercu? Mertu, Mbok, kowe kok bisa ndumuk yen bapak salah. Salahe manggon ndi, Joko? bapak ora ngrumangsani salah. Aku iki anake sapa, Pak? Anakku, Joko. Tanpa diukir dening bapak ora bisa aku lair ning nggoning jagating pepadang, Pak. Nanging kene apa? Sakwise anakmu lair ning nggoning jagating pepadang, aku kok buak ning tengahing alas purwa, Pak. Apa kono ngono kuwi jenenge wong tuwa, Pak? Ngendi rasa wong tuamu, Pak? Tanggung jawabmu manggon ngendi? Apa mung perkara wujudku sing gegirisi? Wujudku sing aneh-anehi? Satemah bapak isin wedi nyangga wirang kelawan tangga teparo, Pak. Monggo dhisik, Joko Mertu. Pak, Yen upamane bapak bloko. Puniki pancen kowe nganti tak sebratake tak buat ning alas puru. Iki mergo bapak wis ngerti sadurunge besok dewasamu. Bapak mesti bakal munduh poing pakarti nyandang poing panggawe. Mbokne ora ridho ujareng sidaplok yen anakmu gedhe dewasane duweni sungu kaya ngene. Joko Mertu, Pak. sungumu iki mawa wadi. Mula pitungkase bapak iki. Sing ati-ati jaganen sungumu kaya dene jaga mripat iki. Jaganen mripatku kaya dene sungu. Aja nganti sungumu ki wal saka sirahmu. Yen nganti sungumu wal saka sirahmu bakal mbebayani pitungkase wong tuwa kaya iki. Mula yen bapak salahmu ya bapak panggonane luput. Mergo wiwit cilik kowe tak mbak ning alas purwa. Nanging sing dadekake rasa tandha pitakon ki ngene. Kowe kok iso mangan daging menungso? Lumrahe anak menungso ki mangan woendami. Woendami ora gelem, suket ora gelem. Lan liya-liyane.
Pak, sakwise aku ngrasakno gedhe menungso, Pak. Kuwi tansaya nambahi daya kekuatanku, Pak. Kuwi lagi wae gedhe. Apa maneh yen to aku kelakon mangsa daging menungso, Pak. Mestine tansaya nambahi daya kekuatanku mula kanthi kuwi, Pak. Mengaku anak aku njaluk karo bapak. Lemo bapak golekno pangan kanggo anak ya Pak ya. Yo tak saguhi le. Sedina njaluk jatah piro? Ora usah, aku kok golekno 2 3 Pak. Aku cukup golekno 1 wae ya Pak. Tak saguhi sawetara kowe ngasul. Yen pancen koyo Resik ngono ana, tak ngasul luwih dhisik ya mbok ya. Piye munggo pinemu munggo niku? Yen sampeyan takon marang aku Pak. Yen aku ngono ra setuju sampeyan goleke Joko Mercubusa. Aku ngeman karo sampeyan lho Pak. Sampeyan lagi mlebu desa. Kok bocah siji. Kuwi yen ora konangan wong desa sampeyan iso slamet aman. Nek yen nganti sampeyan konangan karo wong desa-desa. Iso-iso sampe digombongi nganti mati. Oh monggo ana tamu. Monggo lenggah. Iya. Bagus rupane. Bagus rupane, awake lemu, katon seger. Ayem, Mbok. Ayem Apa sebabnya kok ayem? sebabe. Ngono. Hei! Ana tamu ora dimanggake ora dijak ngomong malah gremeng-gremeng dhewe. Nggih sabar, sabar. Orang duweni subasita babar pisan. sabar. Sabar. Gus, Ki. sabar. Nepangaken paring asma sinten? Tepung wae durung isih ora duweni subasita. Punggawa praja saka Majapahit. Kaget. Niki mbok Kang foto. aran Den Mas Bagus Haryo jejetan. Bapakne kok ngono jenenge? Bapak Keprungu apa ora? Iso nirokno. Aku lho iso nirokke. Tenan apa piye? Tepungan. Ketepone. Aku dan baguse Haryo Bulusan. Oh, bulusan-bulusan. Lan apa niku? Den Mas Bagus Haryo jejetan. Pijetan. Jejetan. Durungon. Jejetan. Sudurungon. Jejetan. Den Mas Bagus Haryo Banjur sampean sapa kek? Ki Ajar Pamengger. Yajar Pamengger. Kula bojone mercu. Pati. Sampean kulino diamuki mesti. Kok saged Mercu, kulino mecucu mesti ngamuki sampean. cocok. Allah. Cocok. Pas. Saben dina kula niku dinesoni. Pantes ora duwe awak lemu. Alah nanti kancane. Napa cirine nadiamu niku mboten gadah awak lemu. Mesti wae prihatin ora iso lemu awake. Mangane wareg neng dadi kletheng. Ora dadi daging. Desa ngendi? Gambil seketi. Gambir Seketi. Sampean kenal petinggi Gambir Seketi kene apa ora? Mboten enten petinggine iki. Ora petinggine. Dereng enten tinggi. Petinggine niku nggih kula. Kok bisa Sesepuhe desa Gambir seketi nggih kula. sesepuhe Gambir Seketi sampean? Kula. Sampean iso ngatur kawulane apa ora? Lho, pengin menapa mboten saged? Nyatane dalan ora gelem mangun. Mbok ngono ku swadaya. Nggih dhuwit napa? Kawula ditariki. Ah. Sedekah bumi ditarik 10.000 ae mecicil mripate. Kanggo dalan wae kok ora gelem. Jemben aku ndek dhuwit. Somben tak dadi atur ning kersane Sinuwun Prabu Bupati Jowo matur wae. nuwun. Matur nuwun. Dimen dalan ana ing Gambir Seketi diwangun. Nggih. Nggih. Nanging kok sepi banget. Gumun sampean. Ya mesti wae kok desa gedhe kok sepi. Kula aturi pirsa. Napa sebabe desa Gambir seketi kok sepi?
Sebabe apa? Lawang sami dipun tutupi. Mboten enten bocah cilik wong tuwa sami liwat. Bener. Sebab enten tiang mangan tiang. Nggih, Kanjeng. Manungso. Enten wong mangan wong. Mangan menungso. Nggih. Kok lagi iki aku krungu lho. Nggih. Saestu kok. Ora sagara, Kunjung ngantos gelo. ora sanganyawara. Saestu niku. Cacahe. Setunggal. Lah kuwi mau siji. Lah dos pundi? Dicekel bareng-bareng ora rampung perkarane. Wonten nom-noman 100 mboten ngarah wani. Ora wani. Nembe ngertos rupane mawon pun sami melajar. Kek mergo aku kalbu Punggawa Praja. Sak wutuhe aku bakal melu sabian tuh. Nanging kek. Nggih. Nganti aku tekan ning gambir ketike ning ngono sak tenane ketelarak golek jago. Wah, kacang iki. Jago. Monggo milih. Nggih. Mboten usah tumbas. Milih ten wingking. Kok milih-milih apa? Jago Bangkok siem. Lah, Sing tak karepke dudu jago pitik kuwi ora. Jago napa? Menungso sing jaduk. Lah, kanggone napa? Mojopait geger kang dituwake Bandar Subali Hadipati saka Grati. Balelok ning negara Mojopait. Kabeh prajurit kalbu aku kalah tetandingan kawan Bandar Subali. Nganti Sino Prabu Bromatunjung anake Sayembara. Sapa wae sing bisa ngendarat cilike rangket gedene matene Bandar Subali entuk ganjaran. Saestu. Bener. Kan golek no. Golek anu. Mbok sing sampeyan. Ngeteni apa? Mun kaget nggih. Mangke nak enten. Ampun kaget. Woi! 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 Wah semane. Woi! Wah semane. Apa nih dia kenapa sampai? Wenten napa sampai? Rumah samu mbok anggap suket mbok pakalo kebomu ngono ae. Lho mangkat. Aku iki menungso. Mboten, mboten. kok kebo Sampeyan kalau mau ngendika sapundi? Golek menungso sing jaduk. Lah nggih. niki. Niki anak kula Jiaduk. Ane sampean iki. Nggih. Niki sing wong mangan wong niku anak kula niki. Monggo panjenengan. Monggo, mboten napa-napa. Ngendika kalian anak. Luwih becik sampean dhewe sing kandha. Nih, Gila aku. bapak ora usah golekno pangan kowe. Pangan wis teko dhewe, akeh tunggale. Manggone ning ndi? Manggone ning Kadipaten Granti. Mergo piyayi saka Mojopait sing asmane Den Masih Bagus Harojo Cetan. Golek wong jaduk. Marang sapa wae cilike bisa ngendarat kecil nyekel Bandar Subali gedene mateni, gedhe ganjarane. Tak enggake ndase Bandar Subali. Najan kaututan sing kaya ngono ning mituhu ureh kandamu. Tak tutke, sapa ngerti tok gawe. Sapa tok pamit. Bandar Pati. Nggih, saut tinigalan. Dikabul usanane nalika sira ndak putus kang supaya balekake karo cicitang. Ingkang kula patah dados Senopati menika Pisantosa ewas manten. Tandangipun Kipling ngedap-ngedapi. Kados dene banteng ketaton. Yen ngono Kabupaten Granti untuk kemenangan. Leres prajurit Mojopait sami salang tunjang. Senajan Kabupaten Granti untuk kemenangan yote tak jaluk kanthi banget aja nganti kowe tetep cendhek iki. Apa menika? Wonten apa menika? Nggih. Lagi sepisan iki aku ngerti ana wujudan sing digirisi. Tenggak mendur wujud kebo mengisor mungso lunga. Pancen ngane-ngane kan. Kula kanthi kuwi samendha sawetara takonan. Di sana ora teges aku tambuh karo kowe iki.
Nanging pancen lagi pisan iki aku ngerti karo kowe. Yen pancen kowe bisa tata jalma, sapa sing dadi? Joko Mercu. Gambir seketi omahku, alas Purwo sabaku. Rumangsa gumun teh ewon dene wujud sing kaya ngono bisa tata jalma. Napa malih kula ki gumun? Kowe gumun. Gumun. Kowe uga gumun. Kabeh uga gumun. Ora usah gumun. Mergo aku dhewe yang gumun. Kowe sing dadi kok malah gumun. Joko Mercu jeneng. Iya. Joko Mercu. Iya. Kok nganti kowe temeka ning tapel wates Kabupaten Granthi. Njur wigatine apa, Tak gelak lakuku. Aku ninggalake omahku. Iya. Mergo aku pengen enggal kake ketemu Bupati Subali Bandar saka Brati. Walik. Piye? Walik. Walik. Coba baleni omonganmu. Tak gelak lakuku, aku pengen ketemu Bupati Brati kang aran Subali Bandar. Walik. Iya. Walik. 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 Baleni. Pengen goleki Bupati kang aran Subali Bandar. Walik. Walik yo. Stop. Iya. Ora walik nggone Njur apa? nanging nggonmu nyebut jenenge Subali Bandar iku walik. Oh. Satenane dudu Subali Bandar ning Bandar Subali. Dadi kualik jenenge ning Yeah. ora kualik nggone. Yeah. Iya, aku goleki Bupati kang aran Bandar Subali. Apa wis ngerti pawongane? Ngerti wae durung. Yen pancen kowe durung ngerti tak wene ngerti. Iya. Sakenane Bandar Subali ora ana loro telu, mung siji, aku dhewe. Apa mercu? Sanwise kowe ngerti lamun to aku Bandar Subali sajak bunga rasamu, Manuto karo aku. Munggah ning gegerku tanganmu gonde langsungku. Ajak sono ning Majapahit. Oh, yen ngono cetha, kowe minta sraya saka ing kraton Majapahit. Ngono ya bisa. Joko Mercu. Iya. Yen pancen kowe kena ndak kandhani, aja pisan-pisan kowe nyampuri perkara-perkara ning Majapahit. Kowe becik, kowe bali ning jangkamu sadurunge kowe lara awak. Bali Bandar Subali. Joko Mercu. Welaso karo aku. Mergo nganti aku adreng. Aku wis kadung mupu saembarane Bromatunjung teng supaya ngendarat tumindak lan pakarti mula kanthi kuwi. Joko Mercu ora bakal bali ana ing omah kalamunto durung bisa ngrangket Bandar Subali. Sepisan meneh kowe gelem bali apa ora? Ora. Kowe gelem bali apa ora? Ora. Iki Sira kowe
Paman Sungat lakon brodol wadine nanging Joko mercurap kamarem Palamonto durung ngerti kakange Bantar Subali. Hei!